Halo Mbok Parmi. Yo, halo Mbok Parmi. Oke. Yo. Asik. Jambu alas yo. Yo bisa. Aku iki. Ngapalne sih? Angel iki monitor gacor, monitor. Monitor gacor. Apa ke? Jalan, oke. Hey, yuk, asik. Ayo Mbak Parmi. Oh, woi, oh. Oh, tak balik. Yo, Kok koyo nyilih nganu kopoe, Mas? kau nyelek kopes. Masane Apa kok baru ngupo mbok balik nih? Baru ngupo mbok balik nih. Lha iki apa? Masa Blenduk kuwi wetenge. Lah iya. Ngawur ae. Mentolo-mentolo ya. Pentolo itu. Lah yo. Kelingan manis aseme. Yo, durung kelingan. Apa ye muyone. Wis nolak kasih kasih sayange. Karep aku lakon dadi bojone. Ini rasane piye ya? Joget iki aja ngene Bang, terus to ya. wis ngene terus. Kayang apa Iya, apa? piye apa nggo munyer apa Lah, mau nek ngene- terop ngene-ngene tok iki piye Iya, apa apa ya ondel-ondel? keringetan lho masane iki. Oh, ala tor monitor, ketuane gacor iki lho sing nyetak niki to, Bro. Betul lagu tor Iso gak lagu apa ini, gacor. Mas? Tor monitor ketua gacor ya. Iso ta? Ga iso. Padha. Sayange wis duwe bojo Mbok Parmi. Ane aku waduh wis padha tresno. Rasane ati Ibu digoyang ya. aku ra klakon malu diwer yo asik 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 asmara musik
Kalau malam keluar